Lho nyapa sapa sing anu? Ora sing anu padha. Ora enek sing apa-apa nih ya? Heeh. Ya pilek. Ngene. Nang kene yo, meneng nduk Cahayu yo. Yo kok nangis gak oleh. Kata anu lho. Super anu iki. Tak tinggal jikok parfum memang. Heeh. Jikok parfum kok apane? Kok kempis-kempis. Ih pilek. Nyapa malam Jumat gak oleh nggoda. Tak pacaki yo. Kayak suwi-suwi aku lunga ning Kalimantan tenan ku. Nyapa demoki tengku iki? Sama tuh pas. Tengku dikenekne ndul. Sungkasan pergi. Ya ora ya. Wis. Njaluk diwedhek-wedhek bayine iki. Ramas pura ndelok ambune. Baca kepora iki. Lah si ijek no wangi no ndang dikosok. Sama apa lagi engko? Lihat payung. Ya. Ndang. Ndang lek jungkasan. Ki lek rang ngene ndut. Nyapa kok ngepir-ngepir? Ada selipan. Selipan. Seni. Ini saya sikatan berapa? Sikatan berapa untune? Untune sikatan berapa cuma? Ora kayak. Ora kayak Ora toh? Heeh. Sikatan toh. Wes. Sik toh iki lho teles kabeh lho kok lho kok dikapakne lho. Kok kapakne lho iki. Kok suarane lho. Sikatan dong. Untune sikatan berapa kuwi? Wes. Sepusi. Makrem jangane apa? Bayan. Bening. Doyan apa radip natu? Wes. Aku tengku suara aku. Tenge warak sekan. Mangan apa emange? Kurban kubis. Kurban kubis. Ya sike. Entek buat sampah iki, tak jukukne sing anyar. Sing entek-entek iki. Wong entek kabeh nek jero ngesek-ngesek iki. Ku buat sampah ya. Sik ben kene tak jukukne nek. Hi, nako tebang nako. Pirat. Dipanggil yo. Ayo Rip. Dipanggil Rip. Apa pilek-pilek iki? Bohong. Sikatan. Sos. Kamu kembi. Dikapakne Rizki kok kembi-kembi. Pilek. Lho nyapa sapa sing anu? Ora sing anu padha. Ora enek sing apa-apa nih ya? Heeh. Ya pilek. Ngene. Nang kene yo, meneng nduk Cahayu yo. Yo kok nangis gak oleh. Kata anu lho. Super anu iki. Tak tinggal jikok parfum memang. Heeh. Jikok parfum kok apane? Kok kempis-kempis. Ih pilek. Nyapa malam Jumat gak oleh nggoda. Ya, berarti engko berjamaah ndonga lho ya. Karo Mas Tapo lho ya. Dongakne ora Pak Surip? Bu Paisah didongakne lho ya. Ngepir. Nah, ndut. Wis pisane sik bodaki sik. Ngepire engko neh gak oleh kempis-kempis ini nyapa. Pilih ngemet apa mobil? Umet bak watu. Kayak paket. Nyapa Rip? Kok roh nangis? Apa tak anu? Ora tak anu. Menganu. Mau pedot ilat-ilit sih. Heeh. Ngawur. Iki ya parfumnya anyar ya, minyak wangi ya. Ya sing diguak sampah ae. Sik dibeli-beli sik bar iki guak sampah. Yo nyapa. Bukan mukrim. Gini yo lho ngono iki. Enggak oleh ngono kuwi. Nek gangguan jam mati to? Malam Jumat iki. Oh iya. Lho. Nah ngene iki lek ketok rijik ini sawangan penak. Ayo kayak widodari adus. Yo kayak dibelekne. Terus yang marai amoh nggo kayak diguak ae kayak wis habis iki anyar ya. Nek sikil engko nek sikil. Beling kuwi ya nek sikil. Dibalikin.
Iki ben ngene sik, ben iki urung saat. Lho iki gua sampah. Iki sudah habis. Ini kempis-kempis. Kira-kira ngono rek iki. Malam Jumat. Malam Jumat. Kok godho. Kerek ya.